ratu arupiramu Lotoko kuwi kabeh kudu yang kasih kabeh dikono sing gedhe monggo yen ratu male mati siramu rasa ditamu Sampai mana sih? Ayo pas gusti itu hati utama nih. Ayo hati utama. Ini sama perasaan di kota menakut. Ayo caranya diapa? Orang kalah karo cara liyo.
Sesuk tanggal 8 Diyu hati utamu maine nang Banter. Oh, iya. Tanggal 10 ya 10. Iya. 10 main nang Grajakan. Waduh, dados terus-terusan ke. Tanggal 12 kuwi maine nang Waduk. Oh, makaten aja. Dikompok ilap-ilap kalau dikudalke kinane.
Iko bilangko tatungko limocho, diyo hati utong. Turun suwi lumeng serisosoko palungka. Ono paparangan kecil sila pakarne, kuwi sejatine ono barang. Karo wani sing super wae diajel.
Barang kula Dina iki raja ana sing rusak tatanan diajeng. Sinten menika Mas? Ora luput. Wadya balane Dewi Nusaya. Mulu ana adi-adine Jakawati jatane mancing ngono Taman Sari ya, Dok. Kuwatas kok Kang Mas, kita Jakal Dento. Ojo mung siji regane atimu. Diri tenggoro wadya bala diu ati utama dinani. Jakal apira ora bakal mlayu. Wadi. Sapisan maneh. Sembang dramaku ping 7.777. Bakal tak pangapura kowe kabeh. Rembutmu kok malah ndelik. Sama rembutmu kok. Ayo malah jekusi lho. Oh, baca barisan pancen sih. Waduh kowe. Kok jangane yang aja. Aku ora wedi Mas kowe jangane gimun cemethuk. Makane ojo wani-wani karo tamu. Oh, cek ekras.
semono. Mun semono jerone pamikirmu. Tak goyong-goyong. Sing percaya. Tempone. Manteng pamikirmu. Cakal bilowo. Cakal bilowo. Wate, iku hati utama iki. Yo, wis suwe kependem. Krana kene pagablek mayang karo ya kuwi kene konflik ya. Yo, ning padatan iki lho. Toleh. Oke. Lek lo matamu rungokno kopokmu Yo, ora dadi kaya pakmu. Padatan diwati utama dilati aku sing mandekani, aku sing dadi ratu. Yo, aku pancen kula babagan pangkat derajat. Kowe cukup kabeh. Nek dino iki pengen bali kok. Yo, mudheno tentokne nang palagan paprangan kuwi. Tak capek dosaku. Aku percaya bakal kilowo yen kowe wanci sekti Mandraguna. Paling bahasa ternyata bapak paling kondisi itu. Hei, pate ku kabeh. Ayo, tadi ngono. Kaya mau kasih pete. Sepal aku. Aja monggo siji lebane atiku mangkono. Iya jengsu Darwawi sayang. Dawuh katimbalan Peperangan gede kita menangke diajeng. Iya Mas. Jaluk kalung emas sing gedene sak rantene kapal jangan diajeng. Bakal sing pinangkani diajeng. Sampeyan turuti Kang Mas. Nen Dipun Kang Mas. enek siji lho diajeng. Kenapa Kang Mas? Nek peperangan gede iki aku kalah. Aku mati sayang. Waduh, Aja kesusu golek kemul sing iso watu ya. terus ngaten Kang Mas. Aku wis janji sumpah baktiku nek cinamu diajeng. Iku lagi kok. Timbangane urip tak entengke matiku demi kamu lho sayang. Iki kula percados kok Kang Mas. Merdeka Oke, kapal bilang. Betul. Ya. Yen pancen mangkono ayo. Anten nono. Nono ing. Ayo nalun bir kantoro. Kapal bilang. Percaya wae. Ayo, mbahmu apa dulu? Ayo, mbahmu. Ayo. Ora apa-apa. Ayo.
Allah. Ibu, percaya sama aku. Salah cemen ini. Keserangan nih. Jaga lagu. Oh sing sunat. Bosin belok pondro. Buat ngarung. Yo. Bola bola itu. Apa? Bu, tambah semangat Bu. Ayo Bu. Ayo. Mau ini dekat ke bawah.
Thank you.